Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Alhamdulillahirabbil alamin. Wontenipun jamaah ingkang tanglet. Dos pundi salat menika ingkang sakbenerane? Lah niku nggih salat menika pun disyariat tarekataken hakikat ma'rifatullah menika salat kebutuhane kita kiyambak. Mongko senajan salat niku nggih hanya beberapa detik hitungan, niku kathah ingkang nglampahi kados kesulitan. Lah niku asike ten mriku nggih kita sedanten ngalami niku. Kenyataanipun salat menika kebutuhane fisik niki. Nggih, mongko elmune salat niku sesungguhnya olahraganya orang Islam. Fisiknya termasuk takbir, sujud, rukuk niku kebutuhane fisik niki. Krana menungso menika ngelampahi kehidupan sehari-hari nggih mbutuhkan ekonomi, pikirane penat napa nggih menika nggih. Lah niku ilmune salat niku olahraga fisik nggih menungso niku sanes untuk Allah sesungguhnya niku. Lah niku nggih niku ten syariate ten lintune nggih ngoten, salat menika ngadhep dhateng Allah. Ngoten. Salat niku kudune nggih dilampahi salat secara syariat, salat secara hakikat, salat ka makrifat. Dadose salat niki wau ngadhep mantep dhateng Allah. Eling ngoten. Dadose nggih niku kudu dilampahi sedanten, lek dilampahi setunggal nggih mongko menika mboten saged ngerubah kehidupan sehari-hari. Senajan ngimami, senajan nggih istiqomah jamaah menika. Krana salate mboten tepat. Salate mboten enten tawaduke dhateng Allah. Nggih mboten eling, nggih mboten ngadhep mung gerakan fisik niki. Gerakan fisik niki pun salah. Karena mboten enten tawaduke dhateng Allah, cuwepet kados burung darah nyucuki jagung, kados petik nedha jagung menika buanter. Lah niku nggih penuh dalil-dalil diri untuk membenarkan diri. Kenyataane ten Allah mboten angsal niku. Enten tata cara hukum ingkang dibuat dhateng Allah nggih mboten banter, nggih mboten cepet. Maka ditimbulkan oleh rahasia Allah kenikmatan salat niku wau indah, sejuk, tenang, ayem, maka fisik kita niki sering tersenyum. Lah niku lek tepak, lek mboten tepak niku wau nggih mboten berubah. Masih salate nggih menika tetep mawon krana enten jelas disyariatkan oleh Allah. Salat niku saged merubah perilaku sing nggih rada celengean, sing kados ya napa menika saged berubah mboten celengean malih. Nggih, lah niku atos-atos panjenengan pun dianggap salat menika kebutuhane Allah mboten kebutuhane menungso. Lah niku carane nggih ngoten, salat syariat nggih ngoten niku wau. Mlebet dan dateng eling. Salat niku nggih kita niki menungso membutuhkan kehidupan sehari-hari termasuk ekonomi. Lah niku namung eling saged dilampahi kalian nyambut damel. Sing bondo tenaga nggih menika, sing cadean nggih menika. Nggih, eling niku ya napa nggih mung sekedar eling tok mawon. Menawi eling lafal nggih mboten napa wong niku lafalipun Allah, lafalipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Menawi eling kalian maca nggih mboten napa-napa. Suratul Al-Fatihah sae, shalawatan sae.
wiritan nggih sae. Eling niku. Nggih. Lah niku ngadepe nggih ngoten niku wau ngadepe dhateng Allah. Lah niku lek eling nggih dilampahi kalian kehidupan sehari-hari. Moko jangkep. Salat eling ngadep eling. Nggih pun jangkep elmune ten mriki bab salat mawon kita niki bertahun-tahun mboten ngerteni sak benere. Said enten mriki salat niku kebutuhane menungso ternyata olahraga tiyang Islam. Namun niki wau enten ilmu ingkang jangkep. Lek mboten ngalami nggih menika mboten saged nerangaken ngeten. Lek mboten ngalami oleh maca oleh napa pokoke nggih nika wis mboten usah ngiling-ilingaken sing pun kita lampahi. Mongko panjenengan alhamdulillahirabbil alamin pun semerap ilmune, mongko panjenengan lampahi kehidupan sehari-hari ngadep dhateng Allah nggih krana nika wau. Krana Allah nggih eling nggih ngadep. Lah niku nggih niki mboten saged diajaraken mriki lek mboten ngalami ngeten. Tapi alhamdulillahirabbil alamin mangke liya dinten malih kula paringi ilmu tentang salat ma'rifatullah. Alhamdulillah. Allahu Akbar.